Ono Pak Dindorawati dawuh karo kakang-kakangku, Pak Nyilik Setyaki kowe ngoyak menyang endi dununge Bagong. Rumangsaku bareng entuk dawuh kok sajake kaya dumeh neng ngarepe Ratu Gustine Mak Cilik Garbaruji kok ya langsung tumandang karya. Kok ora gagas Bagong kuwi sapa? Terus Bagong kuwi apa? Kok do arep mentala karo Bagong ki nek aku melu mentala kekuatane Bagong ki sepira? Kae ming Ponokawan, kae ming Batur. Neng nganti dikeroyok karo kakangku loro, karo Mak Cilik Garbaruji, Bagong cilik loro, gedhe aku sing kelangan. Ya, ora bakal negake kowe rung tekan ketemu Bagong, aku wis ketemu karo Bagong. Kang, nuwun sewu lho Kang, nek aku kepeksa ngriwangi karo Bagong mergo saka pandulu batinku kok Bagong ora salah. Ning Kanjeng Wandarawati sing sajake lara ati karo Ponokawan Bagong. Rekae arep mangsuli pangendikaning Sundarawati aning sinuwun Kresna ki pancen piyayi digdaya tur dasare titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Pinter njara langit ora bakal menang nek karo sinuwun Kresna wis. Iki nek nang Petruk kelakon dadi duel. Agandeng aku ming dhewe dedeg piyatek ya ming semene gek tanganku cupet arep wani ya ora ndek kadegdayan. Ora wani kok rumangsaku kok Semar kok ming dadi nggo ece-ecenan ki lahir batinku ora trima tenan. Ya, mulih nang Karangka jempel tak kandhake bapak. Nang nganti bapak muring nang Ngamarta, oh wis ora ana wong sak Ngamarta sing bakal iso nrenggalangi kridane bapak. Premane wis teka siji. Dara Wresni Wiriwira. Setyaki. Dara Setyaki. Kok le tindak banter banget, Den? Goleki kowe. Goleki kowe. Goleki ku lho? Iya. Kuwi gatose? Bagong. Nun. Aku didhawuhi Kanjeng Koko Prabu. Nggih. Kersane kowe dina iki kon bali ning negara Ngamarta. Koko Prabu Kresna. kula kan bali teng Ngamarta. Iya. Nek kula mboten purun, Kowe tak peksa. nek kula tetep mboten purun, Tak pecah sirahmu. duh modar iki aku. Wah, ngrekoso iki. Gelem apa ora ming dalan loro sing kudu tak lakoni. Gelem apa ora? Ning ngaten nggih, Den. Niku lajeng bali. Kula ajeng lapor karo bapak, wong kula mung dikongkon bapak. Nek perkara Sinuwun Darawati niku duka, perkara Sinuwun Kresna niku nesu terus utusan sampeyan Setyaki Bagong kon bali nang Ngamarta. Kula krasa teng Ngamarta mengke kula mung dadi pesakitan, kula mung wah wis pokoke emang kula nek teng Ngamarta yakin kula tak wangsul mawon. Kowe ora kena bali. Kowe ora kena lapor perkara iki karo bapakmu. Nah niki perkarane bapak. Ning kowe sing dikongkon karo Semar. Nggih, pancen bener. Kula tak bali nggih. Wah. Ayo ning Ngamarta. Wah, wis. Niki nek kula ngayal, Kowe tak pecah sirahmu. walah wis. Mak senut ngono. Ming lagi dirasani pecah sirahe wis. Bun-bun aku kaya bolong-bolongo.
Gelem apa ora? Nyuwun ngapunten mboten purun. Gelem apa ora? Nggih ampun nyentak ngonten niku Den, sampean kelingan to kula niki Bagong tau ngomong karo sampean. Elek-elek kula niki tau ngerti cilikan sampean, kula tau ngudang sampean, kula tau gendong sampean. Nek sampean mentolo kalih kula, mbok sampean niku rasa nganggo tangan mang pandeng we nyawa kula oncat suwe-suwe. Ampun. Gelem rono apa ora? Emoh. Gelem rono apa ora gelem tak pecah siramu. Alah mengke kapan-kapan tak pecahi dhewe. Ning ampun dipecah to, Den. Kula niki wong ora ngerti napa-napa mung saderma diutus, Pak. Alah. Tenane tangane sencaki iki sak tonyonan we moncrot e. Wah, wis cilaka walah alamar kok dadi kahananku kaya ngene. Rekane tok kongkon ngetokke nek aku ki anakmu sing setya bekti karo kowe kok. Malah neng parandi tonyo diajar wong mar. Aku tak mulih wae Pak, kelakon ora terserah kowe nek ora ngene iki. Mati tenan iki. Yakin wis modar iki mbok sumpah. Rono ketemu preman, rene ketemu gento wis. Ngopo kok nangis, Gong? Nangis. Dipolo. Lho. Kok bathukmu metu getihe? Nggih. Sapa sing ngajar kowe? Ndara Sencaki. Dikawakke kowe. Ditonyo apa didilat? Lho, aku ki takon tenan. Kula ya wangsulan tenan. Ora ana metu getih kok mung didumuk niku ora ana. Mak bres. Bagong bali ning kamar ta apa ora? Kula niku sampean kudu eling kalih kula dereng rampung dies. Sing mak dies Dram. Iki nek ora bendara wis tak pisui lho iki. Omongane kaya Abah Kirun. Mubeng-mubeng. Aku ki takon tenan. Kula niku ya wangsulan tenan. Kowe diajar Mak Sistiaki. Heeh, anu iya, anu nggih. Terus kowe ngopo? Mlayu no. Genah kalah kula. Maju meneh. Maju meneh. Maju piye? Maju, Mak Sistiaki dipethuke. Arep modar, nggih. Men kula modar. Arep seneng karo bojoku kowe, ha. Ora sudi bojomu ayu ning semper. Malah ora tekan ngendi-ngendi ya. Ora tau goleki wong lanang lunga. Kowe maju meneh tak ewangi. Mbok ora clemongan, Mas. Ora celongan piye? Sampeyan niku ajeng ewangi kula. Aku ngerti nek kowe iki ora salah. Ha nggih wong kula men njaluk pusaka 3. Arep dienggo Dingge bapak kula dandani negara Ngamarta. lah kaya ngono kok disalahke iki nek ora wong sing ora kepengin utawa wis kebacut pirang ora kelakon to. Lah nggih. Terus Kowe tak ewangi. carane Kowe maju meneh. Aku manjing ning awakmu. teng awakku lho. Heeh. Mlebu iki. Heeh. Tenane. Iya. Enggak, medal putih. Nek kira metu cangkem ya. Ora metu kono. Niki napa? Ciut ning elastis. Gedhe mlebu cilik mlebu niki. Ora sudi jenesi ora. Ha pundi mlebu metu pundi? Kowe tak jaluk ngamet ambegan. Engko aku mlebu ning awakmu. Kula ngamet ambekan. Lek ku mlebu srana panglemunan, Oh siap. kebatinan. Oke. Yuk. Gleleng iki. Nek
Kula mangleboni kowe dadi digdaya, ora iso dipateni, ora iso lara, ora iso mati mergo ana aku. Wah. Kula? Ditibani pedang ora mempan, disuduk ora apa-apa. Pokoke digapak-gapake ora apa-apa. Wah. Tenane. Saking senenge nganti kuwalik lho kok. Tenan. Asli? Wis gek ngawat. Kak. Engko aku mlebu ning awakmu ku mesti didaya. Nek mung sencaki kowe kalah karo kowe. Aja kok sencaki. Kakak Kakang Turjo ora menang musuh kowe. Wis yo tata-tata yo. Aku tak mlebu ning awakmu. Engko tok kowe iso ambles bumi, kowe iso mabur apa-apa iso. Wis ngono wae yo. Tata-tata tak mlebu ning awakmu. Mbah! Selan jeblok wetenge. Omong wae. Nek kene wis ngono ki kono terus masuk. Kene ki wis ngambet-ambekan arep dimasuki. Malah meng ngomong wae. Yo. Yo. Wis yo tata-tata. Merem. Kok matane sih melek? Waduh. Telapukane ciut ya, Mas. Aku ki nek merem ki mung separo. Wah, ya ora ngerti kok. Wis ge wis. Tansah marpamoring sukma sinukmaya winaya wingasepi. Sumemben langing abu. Kong. Wis. Loh. Dan Apa? sampean teng pundi? Ning awakmu kok. Lho. Kok ora mbrenjol? Aku ki nganggo alusan dadi ora bakal mbrenjul. Wis, sumbara. Wah, iki. Dadi lakon tenan bengi iki. Amo Suramrata, Jayamrata. Imbang yen padha-padha. Sencaki. Niki kula nek didawar-dawarake ora apa-apa. Ora apa-apa. Tibani pedang Ora mempan. tibani gata wesi kuning Ora apa-apa. wedan. Terus kula iso mabur. Iso, Ambles bumi iso. carane Ngapa tambegan? Awakmu tibakno ning bumi ora bablas ning jero bumi. anggere ngapusi tak plotot lho sampean. Ora. Tenan lho iki. Iya. Coba sik. Arek gleleng iki dites dhisik. Wah, asem iki. Piye? Nyata ora nyenengke nang jero bumi peteng tok. Ora ana dalane mung lesep-lesep. Aduh. Wah, bajigur sapi teng to. Dul. Ya wong jenes ki ketemune nggon jenes. Ngrekoso wis. Ya, titenono saiki gleleng aku. Nek mabur Sikil jejak ping 3. Engko mabur. ping 3. Nek ping 2 Ora mabur. pokoke ping 3. Iya. Wah, cencaki kalau ketok saka kene. Wah, bareng antupi wong tuku rokok cencaki ya. Gleleng kowe. Wah, disambut masyarakat. Sik, Ana ndi, Kang? golek kolah. Golek pemandangan. Wah, tenan ora. Rambutnya jan. Oh, bajigur lanang to. Asem iki.
tiwas tak matke. Bareng mengko kok dodol telo. Medun. Ngene iki sapa sing arep menang karo aku? Ayo, Sencaki. Tak tunggu nang kene kowe, Sen. Nek wangkal wong iki nek ngeyel wis dijotosi metu gedhe nggon sirah ora bali malah menteleng mripate Sencaki to iki wis sajae mentas meguru anyar ha aku saiki ora wedi lho kowe oh jotoso gawanan gada wesi kuning keprono sirahku iki iso gawe tato awakku, aku meguru karo kowe. Apa kira-kira wani nampani gada wesi kuning pecah sirahmu sirna mergo layu. Sirna gang sire kena. Ora mungkin Sencaki. Pati uripe menungsa iki ora gumantung karo gada wesi kuning, ning gumantung karo sing gawe jagat. Gusti sing Maha Nasa, kuwi sing nyekel saklare wong sak donya. Hah? Nek arep mateni Bagong iki pateni sakale klik modal. Ning ora saka Sencaki, kowe aja gleleng kowe. Bengi iki gada wesi kuning takluk di tangan Bagong. Penyakit. Ayo cobaran. Arep jajal aku. Cobaran. Deloken. Deloken kadidane Bagong. Sawangen. Mripate iki ngematke kene. Kono bos. Deloken iki lho kekuatane Bagong iki deloken. Wis tak weruh Bagong iso ngene iki, ha? Kowe iso ngene iki, Pak? Iso ngene iki, Pak kowe? Hah? Sencaki. Iki lho. Lho, kari sirah. Sirahe dindelupke apa? Heeh. Sirahe dindelupke. Agena mendrup lho sawangen. Bagong mentas meguru anyar ngatasi mung derajate Bagong kok ambles bumi gurune sapa sabar paman nggir nyemelangi nggir nyemelangi Bagong mentas meguru anyar kula dawuh supaya mlempak teng Amarta piyambakipun boten purun malah ngetokaken jaya kawijayan Bagong nggih menapa? Ayo, Sencaki, aja mlayu kowe. Gatot Kaca iki. Ngerti ya, Nggir? Ulun Bathara Brama. Wong edan. Medun. Gleleng saiki. Sing iso mabur ki mung kowe tok apa? Sing iso pesen tiket ki mung kowe tok apa? Bagong bengi iki lakon, Mas. Aku ora gumun kowe iso mabur. Aku ora gumun kowe kadhe katigdayan. Kowe lah. Iki lho delokne lho. Delokne iki. Deloken. Ora wedi. Kowe lah. Ora wedi. Kowe lah edan iki. Wah ngrekoso iki. Aku ora wedi pinadyan nganggo daya kekuatan apa. Ayo mlumpuk ning Amarta, bali ning Amarta. Mboten. Ora gelem aku mentolo karo kowe. Ajeng napa?
Pancat pundakmu jebol sirahmu. Leno pangendamu ngejak pinten dinten taladene. Iki merganing patimu. Babu. Mati. Hah? Mati. Ayo tangi yo. Tangi. Wek, sono. Modar. Untir sirahmu. Tugel gulumu. Ayo nek pancen wis kadidayan tangi yo. Leganing atiku. Ayo tangi yo. Ora bakal bisa nglawat. Ah, semi akeh semute to nang kene. Wong edan. Musuh kowe sampe bumi ndeng lali aku. Mulane kok nutup. Wah. Wah, ngrangkes bumine tak pecah sirahmu. Iso angkes bumi. Iso wae. Kok ling edapi temen. Cang gleleng kok, Mas. Gatotkaca mlayu. Paman Garbaruji mlayu. Tok umuki leh mampes bumi ning Antarja mbok umuki ora bakal aku gumun. Mabur? Ora gumun. Wah, iki sing nang jero meneng turu ketok iki kok. Mabur ora gumun, ambles bumi ora gumun. Ayo, kowe ngejawab apa? Bali ning Amarta apa ora? Ora. Wani karo Antarja. Sing tak wedeni apamu, Jo? Kok muni Jo? Jenengmu sapa? Jo Antarja to? Dundang Jo kok ora gelem? Kon ngunggah ngontor ngono. Mesinmu apa nek ontor? Penyakit ora. Penyakit kowe sing penyakit ora. Ora minggat kene margane patimu. Panggal tayone. Apa-apa. Dan Gus ngandera payah iki. Mula kok aku disembur kok kemranyas neng rai. Waduh. Ngopo Kong? Turu sampean. Ya sing gedhe pangapuramu. Mangkel aku. Marai tak jebleske lemah. Pas gun weteng. Padha kula ya pas weteng. Ndara Antarja nyembur. Lah kowe nek nyembur ki ya iso. Wah, ora omong mau-mau ya. Kula nyembur ya iso. Iso. Carane Waton idumu wis mawa iso. tenane. Iya. Modar kowe. Wah, corowe gosong e. Nek ra dites ya rugi kok nek tiwasi durang apa-ngapa. Ora percaya karo aku idonono gendi Kakang Antarja kae. Ora tiba gladaran. Ayo, kene Jo. Wis didoni modar kowe.
to. Mundur mergo klemoh ketoke. Ora kok perkara lara ki ora. Akeh tenan e. Tak ngono. Mapyo. Ning rak mundur. Mundure ora muni adoh iki. Langsung klepat lunga genah raup kae mau. Wis semen sing penting menang lah. Ha piye wis kangelan nek karangan. Ya wis ngono kuwi pokoke kowe digdaya nek klebon aku. Ha iya. Paling seneng aku. Ambles bumi ya iso, mabur ya iso, Ndarantasena iki pancen digdaya tenan. Ayo, Amus Suramrata, Jayamrata, imbang yen padha-padha. Iki wis tak ngono bola-bali kok. Ora mumbul-mumbul ya? Den? Kok ora mumbul? Kurang seru sing keliling gejlok lemah. Oh ya. Kitirane. Kitirane nggo napa? Ya sambles bumi. Ngambet-ambekan. Ah. Oh bajigur. Aku kapusan. Kapusan kok seneng. Metu ra omong-omong. Sone ki omong. Dadine kene ki semangat ngono lho. Metu kok ming meneng wae. Nglegeses wae. Sone anu ki omong. Teko meneh ngono. Dadi aku ki semangat. Ya sing gedhe pangapuramu. Heeh. Wis tak ewangi sing do ngoyak karo kowe wis do mundur. Saiki karepmu Kulo jeng-ajeng ngomong karo bapak. omong perkara apa? Ngomong perkara nek Sinundarawati nggondhari tombak Karawelang payung Tungganaga pustaka Jamus Klimasada. Sing kandha sapa? Kula ngoten kok. Tunggunan sawetara, Gong. Kowe iki wong suci, kowe iki wong jujur. Mula janjane kowe tak kandhani ya. Heeh. Kok hoah Anu nggih. tengko ngisor. Nggih, lali isih gleleng. Wong aku sing marahi gleleng wis nang kene kok isih glelang-gleleng. Kowe tak kandhani mburimu kuwi apa? Apa e? Ora digrayai ditoleh. Apaan ini? Apaan Ora sok nuthuki wong tuwa. Kuwalat. Aku iki omonganmu senengane sok nyenyengit. Niki napa ya? Kuwi sing dawa kuwi tumbak Karawelang. Wo. Sing niku mingkup Payung Tunggulnaga. kok do ngeteri layang Kudu layang kuwi pusaka. Jamus Klimasada. Heeh. Ha kok wonten gir becak barang? Gir becak dengkulmu mlocot kuwi aja sembrono lho, kuwi pusaka ampuh lho. Kuwi lho mburine kuwi lho. Gir becak ora ana rantene kuwi. Kuwi senjata cakra. Alah, Yung. Ha kok do tekan mriki? Do melu karo kowe, Gong. Mergo do ngerti nek kowe iki wong jujur, ngerti nek kowe iki wong sing tulus lahir lan batine. Alhamdulillah. Oh alah Pak, kowe iki kok ya menjaluk kaya ngono kok ya kekuatanmu luar biasa. Ing atase pusaka do ngerti karo aten-atene menungsa nggih, Den. Ngamarta niku ampun lho. Iya. Ing atase pusaka niku benda mati kok do ngerti aten-atene menungsa. Sing menungsa benda uripe kadang-kadang sok do ora ngerti aten-atene siji lan sijine nggih, Den. Iya. Terus niki Gawanen none bapakmu ana. oh nggih, sak cakrane. Kabeh gawanen. Ngono sing dicakra goleki. Ora sawedi, wis kenggonan pusaka kuwi dadi ampuh. Waduh. Iso mabur neh. Ora.
Kok mengurung mobar mabur. Seneng e. Iya ning wis. Sok kapan-kapan nek selo tenggen kula nggih. Ngewangi opek kambil. Bangane kula dadak ketayalan ngrekoso sampean manjing kula tak duk. Wah, opeki kabeh. Nggih, mengke nggo bali degan loro. Degan loro kebroke ndasmu ki apa? Ya ora ngono, Mas, konjur kasar. Wis gawanen Bali, Cokro gawanen Bali. Engko aku tak ngandani dulur-dulurku putra Pandhawa nututi kowe. Aku ngerti karepe karo bapakmu. Oh nggih, serius. Iya. Nggih pun ngoten mawon kula tak wangsul nggih, Den. Ya sing ati-ati. Nggih. Nyuwun pamit. Niki dicekel mboten napa-napa. Ora, ning nyembah ping 3 mergo kuwi pusaka dadian saka menungso. Oh nggih. Wah, jan ampuh kabeh. Tangan loro. Nduk kepiye iki ra tekan e? Iki lho, iki ra tekan irung. Kowe iki goblok men nek ya sing kiwa metu kiwa, sing tengen metu tengen. Ngono. Iya. Siji. Loro ping pinten? 3. Telu. Wis. Barang ra iso hitungan e. Kok arep ping 4 ora? Pun ngoten mawon? Tangan tengen. Nggih. Sing ora kotor nggih. Iya. Kuwi kiwa. Oh iya wah. Sendata traka? Cokro. Dadek isi. Waduh. Kuwi ki ngopo ora? Cokro kok tutukke mbathuk terus aduh lah. Bagene ra apa-apa. Lho. Dene tamake gunung jugruk segara asat kene. Ora apa-apa. Payung tunggul naga. Senjata cakra. Tombak karo. Wong edan ora. Wis garan bali ngono nggih. Engko aku nyusul kowe, Go. Nggih, tenan lho, Den. Iya.